biaring datang wonten sabdalaning malang Samirana datang kenging katri bawaning lingsiring dalu Bejan Trito Konges Kendra Saged Deping Netro kesesara napa ingkang dipun bujeng areh napa ingkang dipun antos pramila kene kangge sakmadya menika nyarasaken kawontenanipun buta kajinemen dari ngono dari ngupa ingkang jagi menuring gapura negari Selaperwata inggih pitumapan boten gemalaning kandha enggaling carita nyerasaken ingkang wonten pendhapa kelurahan Klapis Sirem inggih kelurahan Karangkadempel kelurahan Semarabuja Gati Nayantaka ngawit dumateng anak mantu Bagong dalah anak putu besut dadosaken gara garaning jagat praya
Landuk budaya dan berbung Sidoarjo matur nuwun warga Tandang Rono matur nuwun Abah Kapur matur nuwun Kak Sutri luar biasa meriah sore. Samboyo lanjut budaya masih Bandi katresnanku wis bejandine yen aku tinggal pepujanku Bubita monggo kalian jumeneng nanging nyata biyen mulane aku lak wis kondo aku nista lan orang Pondo Dono Yatimun kepranan barangkan turun kenyataan dipun ayo makan koro tulungan bunga Yeah.
Ojo Kisro pangan saking Mas Munib Kedung Sumur Rembug Rawuh Kisore karo dulurku Ojo SMP Mas Teguh Mas Kusmianto Oli katresnaku wis becane yang aku ditinggal pemujaku wis kondo aku nistone ora pondo man yakini mung kepanan barang kang guru kanjatan Ojo Cidro Panyuran Joko Mas Munib Kedung Sumur Rembug Kondo sekolah ana nggone SMP 1 Rembug biyen Makdi ngono ya nek ya Kimeng pondokku sekolah yang nglubuk kabeh Mas Kusmianto Tanjang Rono yo ngancani aku istirahat ana nggone musala mburi ngono Mas Teguh saka Tata Ploso Rembug yo ngrewangi jagongan ana nggone musala rukun yo nek rukun SMP 1 Rembung alumni 92 dong ngangsul saketara yo Makdi Bemiki sawan ana nggone dusun Tanjang Rono saben setahun sepisan awake dhewe sak rombongan grup langgeng budaya saka Pret Rembung Sidoarjo sawan ana nggone Tanjang Rono acarae sedekah bumi utawa Purwadesa ya nek matur nuwun marang para pepunden ing tlatah Tanjang Rono iya mong utamane matur nuwun marang Abah Gadut Tasupri wis mandi dulur wae temenan gerakan Lombok bojo iki selama kenal karo Abah Gadut gak tau blondo Lombok tenan kira-kira dhewe wis tak supri ngendirik nang omah ngirimi Lombok wae ya pancen jeragan lah iya masih Lombok larang wis ngirimi ae ya matur nuwun Abah Gadut mugi tansah sehat ya lan uga matur nuwun Makdi marang kepala desa Tanjang Rono Kecamatan Ngoro Kabupaten Mojokerto ya ya matur nuwun marang ketua panitia Abah Yayo bendarae Bapak Carik Singgih Cona uga matur nuwun marang Bapak Polorido Pak Mudin Didik RT 1 Pak Eko RT 2 Pak Mulyono RT 3 Pak Suyatno RT 4 Bapak Slamet RT 5 Abah Yoyo RT 6 Abah Soleh Abah Gadut Lancak Kamto wis mancing tadi dulu ya
Tur bengi iki yo lakone panyuwunan panitia lan warga Tanjang Rono urungan karo ahli lakon wilayah Rembug. Sono Rembug iki ana ahli lakon jejer ngono paham. Iya. Kebunanku abang atemo sing saka Tlatah Tanjek. Wah, Wis nek lakon pakem lakon jejer ngono pendeke. terangane warga kene seneng kok lakon jejer lakon pakem. Ben taun mak dinangkene mesti lakon-lakon pakem. Ya, wis tak diteni gunang Getho, gunang Kali Tanjang. Lakon wis lakon pakem, lakon jejer. Sumbere saka buku Layang Kandha Kelir Pakem Jawa Timuran karanganing guruku Ki Silwedi saka Plumpung Balobendo Sidoarjo. Nek perkara lakon pakem wis temenan buka buku ngono sing lho. Yo Cung. Didongakno ya nek muga-muga warga desa Tanjang Rono sakwise nganakno adicara sedekah bumi nglameti desane. Muga-muga desa Tanjang Rono dadi desa sing maju, desa kang murah sandang lapangan, pembangunane apik. Amin. Didongakno kabeh warga desa Tanjang Rono pinaringan sehat lahir batine. Amin. Didongakno kabeh warga desa Tanjang Rono tansah pinaringan rejeki sing akeh tur barokah. Amin. Apa pangene warga desa Tanjang Rono dituruti dening Gusti kang gelar jaman. Amin amin amin. Allahumma amin. Ngilingi leluhur, ngilingi sing cikal bakal akal bakal desa Tanjang Rono. Konek Dilingi jasa jane para leluhur, muga-muga kabeh leluhur Tanjang Rono kang wisumari muga pinaringan dalam padang bisa gayuh kasuragan jati. amin amin. Ngangsul sakotara. Angsul sakbotoro akeh panggon gending sing kudu diwaca lan kudu diaturna ana panggon saking grup Tresna Budaya Betalukan. Calukanku tretes nak. Betalukan iku tetes Ngarepe Hotel Surya iku calukan ya. luar biasa. Ado-ado saka Tretes, dulur-dulur Betalukan nyuwun gending Gerajakan Banyuwangi kalian Suberbiar. Diaturno ya nek grup Tresna Budaya. Iya. Kimang yono daya saka Tlatah Pandhakan Monsuri saka Desa Gelang Pandhakan ngersakno awake dhewe ning Kasal bulan 8 tanggal 23 lagu budaya main ana wilayah kidul perenging gunung Penanggungan ana ing Desa Gelang. Sangat Isdil ya wis dil. Di ana pangan gending saka Bapak Yoyok menika nggih grup Tresna Budaya Betalukan. Nyuwun sari mangke nyekar piyambak Nggih, nyumandhaken. ana panyune saka Bapak Soleh Nak Mojosari. Iki penggemar wayang, Tur penggemar wayang gak fanatik, masih wayang gagrak Porongan ya ditontok, masih wayang gagrak Trowulan, gagrak Mojokerto mesti ya dipirsani. Dadi Bapak Soleh iki penonton wayang sing apa gak fanatik saka lomangsane, nek gak gagrak Porongan mo, nek gak gagrak Mojokerto mo. Nek Bapak Soleh niki penonton wayang kang luar biasa. Matur nuwun Pak Soleh. Nggih mbok menawi wonten wekdal longgar tanggal 22 rawuh wonten gubuk kula tire akatan bareng mumpung wulan selo. Carane wong Jawa biyen niku nek wulan selo iku nyelak-nyelakno nglakoni tirakat. Dulur Palijati Paguyuban Ringgit Jawa Timuran nganakno umbul donga kirim donga marang kabeh leluhur dalang kang sumari awake dhewe ketiban sampur kanggo nang oh iya dadi tanggal 22 kabeh pecinta wayang Jawa Timuran tak aturi rawuh sing wayangan Abbas Sugilar saka Pungging Mojokerto, Pak Surono Gondo Taruna saka Tarik Sidoarjo, dulurku lanang Susro saka Blanggu Mojokerto wayangan ana nggone Pongangkret. Lakone Pastekno Kresna Buddha, lakon pakem, lakon jejer. Nggih, mangke latri rawuh sedaya. Di wonten panjenengan gending saka
abang ngatemo sing njaluk lakon. Abang ngatemo panjek nyuwun gending apa? Kula nyuwun gending program nasional keluarga berencana. Saking kula abang ngatemo panjek. Ya. Lagu ini mau kependem lagu keluarga berencana ini mau. Iya, biyen niku nyanyi program pemerintah lagu ini keluarga berencana Bapak Sleman dhewe ngarang lagu iku. Iya. Gending lo pamas keluarga berencana ya kok ya mbuh. Sing ngatur sapa? Ya nek mbok menawa dudukane ya gak ero, lirik lagu gak ero ya diganti liyane. Ya nek ngatemo wong lawas mau makin iki yo lawas ae. Masih lakon ya seneng sing pakem nak. Iya. Ya monggo ana Udarasa, ana Gerajakan Banyuwangi, Sumebian ya. Saka grup Tresno Budaya nak diatur dhisik ya ana sawerane mari sebelah kanan, sebelah kiri. Sapa yang pilih rek? Ana Mbak Rumila, ana sapa? Triviani, ana sapa? Reni, Ratna, Jadi ana Fadila, Septi, Wati, Bubita. Banyuwangi nang Septian karo Fadila, Gerajakan Banyuwangi karo Sumebian. Nggih, katuran jumeneng dipun spoti kanca pengrawit langgeng budaya. Wasik langgeng budaya satu langkah di depan. Loh, saya tadi merah ya, tadi merah. Selangkah lebih maju, satu langkah di depan langgeng budaya panjak nom-nom giandeng gak ngandukan sindene ayu-ayu mahasiswa guru luar biasa. Ini Fadila saking guru Betalukan wonten Gerajakan Banyuwangi Sumebian dipun ngaturaken. Septi gini Banyuwangi yo enak suarane khas Toro Wetan Banyuwangi. Fadila suarane yo hebat. Ya monggo menapa riyin Sumebian apa Sidrena Gerajakan. Nggih. Monggo manut kanca wingking mangke langsung mitli kemawon. Gerajakan Banyuwangi dados. Matur nuwun menawi delok Betalukan Pretes Brigjen Pasuruan. Matur nuwun menawi pengarang budaya tak cakko candi lari Mbak Lucy Kumarti saking Aman. Terima kasih. Bersani kalau Banyuwangi gandrung luar biasa.
Dulur Pandirjo Legok Kepol Pasuruan hadir matur nuwun. Matur nuwun, terima kasih sudah waras banyak rezeki. Dulur Mojorejo, Jepit Mojokerto, Rawuh, matur nuwun. Mas Rianto, Pandangan, terima kasih. Sampai kulon, berikan bersih Rawuh, matur nuwun. Bapak Unang Kedindang, terima kasih. Terima kasih. Dua lagu Banyuwangian Sumebiar. Kalau apa mana? Gerajakan Banyuwangi Wijaturno. Banyuwangi saking tata percautan grup Trisno Budaya. Kira gemendi saking Bapak Kasdri. Pak Kasdri nih kesini, saya Pak Kasdi. Pak Kasdri saking Tangsari. Jadi berbeda nanggap langgeng budaya nyuwun rasa pandan tasiki riya ya sak keluarga nang omah kabeh sak anake mantune putune wah luar biasa. Mbak Kastri tak sangoni wayang Anoman sawet nang wis tenan. Siap terus Mbak Kastri. Ya. Mangke rasa pandan dipunaturaken kira-kira tim blender sisi kiwa. Blender sisi kiwa langsung berdua anak kula Reni kalian anak kula Ratna mahasiswa UNESA jurusan Basa Jawa UNESA Surabaya ya. Ratna sampun PLP praktek ngajar
Ini berikutnya semester depan mungkin persiapan untuk praktek ngajar. Maka mangke ngaturaken kitir sumilir wonten panjungan saking live streaming Langgeng Budaya. Maka dipun seperti konco perawit Langgeng Budaya. Wenake kreasi pada Langgeng Budaya satu langkah di depan. Kopi COD belanja langsung di tempat. Luar biasa seperti Shopee COD ya. Mari terus arek gawe spot susu murni nasional. Mari kreatif dan arek panjake ngomong gianteng gak ono panjak Langgeng Budaya ngantuk iki gak ono. Mahasiswa guru dosen dadi siji. Uru-uru amu ya nih. Ratna kalian Reni ngaturaken lakon Kitir Sumilir karya besar Ki Geduk Siswantoro, senior kula dalang saking Tlatah Kediri, mugi tansah pilarane sehat. Nggih. Langgam kemawon Kitir Sumilir dados.